dagelan kok rai naga iki? Novel lah ya kandha ngono. Pakde Sendur aku golekno kanca dagelan sing kaya rai naga ngono. Aku ya terus ngene. Sik to dagelan kok rai naga iki apa ana to, Pak? Ah kowe gak roh. Sapa iku? Ya Bu ya. Malah ora trimo rai naga, rai luwak kembang barang ya. Dadi sing mbok omongno iki mang Sariman. Man. Kowe diarani rai naga karo Sendur, piye perasaanmu? Kandhani wedi yo. Iso nyalake apa ora to kok iso? Ora trimo rai naga, Bu, sampean sawang. Jajal. Kok mati to? Jajal. Tes. Jajal ngono. Ora iso, ndelok jek. Bener pal nek rai naga wong ora iso ngunekno mik. Lho, Tes. Lagek muni to. Mbak Susi, ora trimo rai naga, kowe tumuk neh. Delah, aku wedaan karo Rokim rak padha wedake ra apik ketok macem. Lah ndekne diwedaki delah raine malah ijo. Tumuk ora. Iya, Man. Mosok kok dagelan wedaan ra malih putih kok malah ijo iki lho. Gayane Nek Ndur njaluk dasaram lah tak kei dasaran malah kuluk-kuluk ra Masa ra iku ijo kaya ijo ibu-ibu. Tak kei ibu-ibu. Padahal tak gantengi tak kaya abang-abang. Abang-abang malah kaya dol dijotosi desuk. Telah gosong kabeh rayu. Lah saiki pula mbok kaya abang-abang nek wedakmu ora sing merek ya ora iso putih. Wedakmu iki merek apa? Lho, wedakku kaya gone wong wedok-wedok. Ora iso wedak kaya nggone wong wedok-wedok malah kacau kabeh. Ora sida wedakan malah mbok pupuk nganggur. Wedakku ana mereke, Kim. Mereke apa? Tulap-tulip ya, Bu. Guyu ngenyek aku barek tenan ora lek mboknya ngantek ngono. Ketoke ngenyek, Man. Guyune ditutupi. Bareng guyu adek. Beda karo liya-liyane. Liya-liyane iki nek guyu los lho, bareng kowe guyu nek untune ditutupi. Masa aku nemen elek-elek, Bu. Punya kaya Kenzo ini. Kowe gak Kenzo, Kenzo. Sinetron ning Indosiar iki lho. Mutiara, aku ora kaya Kenzo. Wetengem kebuk, Nduk. Lus kebuk, Nduk, karo amit-amit muga-muga kaya Sariman. Lho, Ibu iku ngremengi aku. Piye, Mas? Ketoke lah mbok matur, asline Sariman iki mbok matno. Asine malah nemen mendingan. Lah kowe iki ora nemen iki piye? Jenenge wedak iku maning dinggon ra ono. Wedak kok sing mbok omongke mau apa? Tulap-tulip. Tulap-tulip iki gak ono. Sing wong wedok-wedok lho. Iku jenenge latulip. Ya iku satulip. Lah wong latulip tok dinggo wedakan ra iso ya bener bojone lah ya Bu karepe ra ameh melu kumpulan. Lah ditukokno karo dheke, tukokno wedak pon. Ya malah ra karu-karuan, wong wetone wage ditukokno wedak pon. Bocah goblok. Raine malah korat ganti dengi. Mbok ganti apa? Kliwon malah kaya sundel bolong ya bojoku. Wong nek mau ngenyek tenanan, sowan ning daleme Mas Suyekno. Dalah Mbak Susi. Aku nek kene ya dadi lho. Wah, gayam yo wong. Iku lek jenenge Mami dimongi Mami Slamet. Kang Slamet. Kang Mami. Iku tunggal guru karo aku lho. Masa iya? Oh, zamane Gunung Lawu karo aku. Kang Slamet iku. Lah jare dulur mau sing ning dhuwur kono ning guri kono ning sicah kidul mau. Dikerangkeng mau. Mbak-mbak mau ya. Wedhus iku. Kowe wedhus ta terus dulur. Atik nyeluk kowe lek, mau lek. Ora lek iku. Lah piye? Mbek wong arep padani wedhus. Senenganmu kok. Lampune wis dirupno. Wes, ketoprak kok dagelan metu lampune murup nek. Ya, apa sing tukang leteng Mas Budi Mbata iki pengerten Man. Nalika aku karo Rocky metu lampu gak diunekno mergo apa cahyane wis enek. Bareng kowe metu wong-wong do ngene. Lho Sariman metu kok malah peteng. Lah iki terus diunekno. Lho ora bareng lampu diunekno sing padang mau aku mbek Rocky. Dekne kok malah kaya bledek kesamber ya, Bu. Mosok banget elek-elek Bu aku iku. Menungso kok ora komenan barep. Tenang, Man. Ya, dadak. Tenang, Man. Iki jek bodo lho. Kowe gen rada apik, Man. Apa iku? Kunyah. Wis kunyah. Terus kembang iki.
Lah aku basane Saiton opo piye bapakane Kowe iku kembang yo kenongo. gelem ae. Lah aku manut senenganmu mosok kembang kok mbok dulangno Sariman. Nek menawa jarine kembang kenongo ki ngilangno apa-apa sing ning gone raga ben dadi resik. Sapa ngerti Sariman iki klebon ngono lho. Klebon apa klebon? Klebon arak kok senengane kok. Man, aku karo Sendor mau kan wis ngucapke salam. Ngucapke salam. Jajal saiki bagianmu mergo dulur-dulur nggodha iki wis do kenal sampean. Iya, sapal. Ben luwih afdol sampean nuluk salam. Iya, uluk salam. Jajalan sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, suaramu kok mantep, Man. Kaya swara nang jero genuk. Panas ta ora kaya mending ngono iki. Sik Man. Meneng sik. Apa? Ambune mie goreng. Wah, iki dimasakno mie goreng, teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis disauri Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terus ae. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggat. Sariman Bento. Apa kem stres? Ngarame wong kok Karepem iki arep apa? uluk salam karo masyarakat kene, dulur-dulur kene wis hafal aku. Nek uluk salam ki mbok sing bener. Lah kurang bener iku mau dijawab pisan. Nek mukadimah iki sing bener. Wis ngono kok. Jajal baleni pisan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab sing kompak, Bu. Swarga jadangane nek mang jawab. Mengke ning swarga kalih kula masyarakat Godho sedaya kula jak mlebu swarga. Nek mboten kamot melu kula mawon. Ning ndi? Teng neraka. Loh. Lah malah kamot. bojone neraka. Lah sakmene mlebu kabeh nek swargane kamot ta ora? Kaya roh swarga roh neraka. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi Ketoke kok iya iki. Bener ah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu alaikum. Ya, Ki mau loro iki padha edane. padha bulet teh. Sariman Sendor. Assalam. Ora ngono, Sariman ndledek. Kowe kok yo melu ndledek. Sik tawongan angen iki bacutane piye kok balik rono neh ya. Nek jenenge mukadimah sing bener iku aja terus mbok walik grempiang. Sing bener iku alhamdulillahirabbil alamin ya. Wassalatu wassalamu alaikum. Teko kono neh. Iki piye iki? Oh alah, yo nek tak warai. Bangkonmu ki tetek go. Nah, ngene lho, ben kompak, ben padha gumbule. Kene ki mesti. Assalamualaikum. Golekne apa iki? Val iki lho lato-latom. Karek golekne apa? Kaya guna tampar. Ati dicutak toklat-toklat. Iso benjut dah. Nek jenenge mukadimah iki sing bener ngene lho tak warai. Piye? Wong padha goblok kabeh. Jarene gerang tuwa. Lah aku pinter ya dadi ketua. Lho wong tau dadi ketua bangkrut ngono kok resim. Ketua toprak didol sak panggunge. Banget rungokno tak warai. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Tirokno ah. Tirokno kowe bareng kowe ora iso kok. Lah ayo. Ayo bareng. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Sik tok ora cetha blas to. Merongos sih cangkeme merongos sih. Cangkeme merongos ora cetha. Wabihi nasta'in. Sing merongos kowe ngono kok aku lho iso. Babis sini mitataim. Piye lah kowe kula? Babis ini limiti sitaim. Angel lho kem sing cendak-cendak ae kem. Wabihi nasta'in. Wabihi nasta'im. Umurudinawatin. Kumkum kali yo. Oso kumkum iku. Kumkum karo Mbah Mudin. Lho,
umuridina wadin umurdina waradin wassalatu wassalam wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi kono nek iki piye wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. iki piye to kok malah teko kono terus Lah tere oleh marahi ngono. ngene lho bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in umuridina wadin wassalatu wassalam mu. Nah iki lho aja wenehi mu. Wassalatu wassalam mu alaikum. Alah yo yo. Bulek kae kok. Iki yo teko kono neh. Ana ambyak-ambyak ngono lho aku Wa bihi nasta'in umuridina wadin wassalatu wassalam asrofil anbiya'i wa mursalin. Ngono lho. Lemu ambyak. Lemu ambyak. Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du Waalaikumsalam. Alah. Macam rame Ya. Saiki mumpung ijek ning bulan Syawal. Wong ketemu dulur nggodha ya menawa iki sik. Sok mbah tego burine. Ya. Ya ngene do halal bihalal. Oke. do badan Badan. Ya ayo. Saurunge kita memberi lagu-lagu awak badan. dhewe badan. Saanu ngaturaken kula Mas Rokim. Kosek kok alah. Pacane wong telu kok. Wong telu kok iso dhewe-dhewe kosek kok. Lah jare kon badan. Yo badan-badan tapi ana aturane. Ana aturane? Ana no. Ya piye? Lah aturane piye? Lah nek gak diatur engko malah kacau kabeh. Piye? Mergo awak dhewe kan kulino sowan ning kene. Ning godho. Mesti akeh dosane karo dulur-dulur. Wong-wong godho. Tamune panjenengane Mbak Susi dalah Mas Yekno iki ora mung apa wong nggodha tok. Mergo apa? Ana sing merantau. Sing nek mulih diarani ngadimin apa nih ngarani? Kok ngadimin Kok ya? ngadimin to? Apa nek ngadimin ngapain? Ngapain? Lah, Jakarta. Ngapain identik nganggo bahasa Indonesia. Do merantau, do mulai. Mulane campur. Bahasa Indonesia tak bagehno kowe. Aku bahasa Indonesia. Mergo kowe sing nom sing iso sing pinter bahasa Indonesia. Oh ngono. Ya ya ya. Mergo aku dulurku wong kene iki wong tuwa-tuwa isane basa Jawa, aku tak sing basa Jawa. Kowe basa Jawa. Kowe basa Indonesia, aku basa Jawa. Ngono lho. Ngono. Lah Sariman. Aku. Wis entek ya basa kewan. Lho. Lah wis entek basa apa? Lah bangsane. Bahasa Indonesia wis basa Jawa wis. Lah kowe sing urung ana basa kewan. Lho. Kirek ngono ah. Woe basa Indonesia. Basa Arab. Modiar. Lho kok modiar iki? Aku Kok modar iku? salat ora tau bukan basa Arab. Lho aja muni ngono man sapa ngerti Sariman gak tahu salat ning basa Arab. Lho malah gak iso. Oh, manemen ngono. Lah Oke. jare Yo kowe iso, Man. ya Iso. kenale kaji. Iso, Man. Kaji palsu iku. Ya wis isone. Oke. Rupame kaya turutan rupame wis alah man. Wong ngenyek iku lho. Lho jarine kowe wis katam. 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 Ayo. Ayo. Wis Bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Arab. Oke. Bapak-bapak, ibu-ibu, di sore hari ini mumpung saya bisa ketemu dengan Anda, saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Jawa. Kowe Jawane. Ya ya. Bapak-bapak, ibu-ibu sugeng riyadi ngaturaken kalepatan man basa Arab. Bahasa Arab mal. Arab lho. Bapak-bapak, ibu-ibu. Arab. Basa Arabe bapak iku Iya. abi. Api. Basa Arabe ibu iku umi. Api, umi. Umi iku piye? Lah jare nek bapak Abi aja mbok kei loro-loro siji tok. Abi dalah umi kok umi. Api dalah umi. Marhaban ya marhaban. Minal aidin wal faidin. Iso. Ya iso dicangkemku. Ya. Ambo-ambo. Ya. Saya juga mengucapkan terima kasih bagi yang sudah menerima permohonan maaf saya. Terima kasih banyak. Matur nuwun. Bari
Kula nggih ngaturake gunging panuwun dumateng ingkang sampun kersa peparing pangapura Arab. Matene wong. Syukron kasirun kasir. Aku iso. Lah aku delok di YouTube. Aku delok di YouTube. Sip. Yo. Aku delok di YouTube. Dan bagi yang tidak menerima permohonan maaf saya juga tidak apa-apa. Pokoknya saya mengucapkan terima kasih banyak. Sing ra menehi. Ingkang mboten maringi nggih mboten napa-napa Arab man. Duh matene. Syukron kasiru medit. Loh, Medit iki basa Jawa. medit iki basa Jawa, Medit Man. basa Jawa. Lah iya basa Arab nyilih basa Jawa. Lah wong medit kok ora diparingi ndak medit. Ora kekei medit to ya Mas. Syukron Ngono ya? kasiru medit. Ya. Pokoknya yang jelas bagi yang sudah memberikan dan yang tidak memberikan tidak saya beda-bedakan. Pokoknya semua saudara kita doakan semoga Anda semuanya banyak rezeki. Semoga Anda panjang umur, dilancarkan usahanya, dilancarkan urusannya dunia maupun akhirat. Amin. Dawane kok ngono iki. Ingkang boten peparing boten napa-napa, ingkang sampun peparing nggih boten napa-napa, tetep kula ndongaake panjenengan murah rezekipun, pan pikantuk nugraning Gusti Allah Subhanahu wa taala, pikantuk panjang yuswa, pikantuk rezeki, pikantuk yuswa ingkang kathah sumrambah kalian ingkang kagungan kersa kersanipun pikantuk nugraning Gusti anggenipun damel gadahi pedamelan menika lir ing sambikala boten wonten alangan setunggal punapa sumrambah kalih dulur-dulur nggih kula dongake mugi-mugi tetep seger waras pikantuk rejeki ingkang berkah barokah Arab man. Oh dawane kok ngono. Ya Arab Man. Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kok iso mbok tutup nganggur iki lho. Lah kowe dawane ngono. lho. Lah kowe dawane ngono lha piye aku ngartekno? Lah lho ya kudu mbok Arabno. Wes sing penting kowe ngarep mbok isine aku sing nutup waladdallin. Amin. Oh dadi kono aku niseni kowe sing nutup. Ya wis. Ayo halal bihalal. Halal bihalal mohon maaf lahir dan batin. Ya wis pokoke njaluk minta maaf lahir dan batin. Nggih. Ayo hiburan Mas. Hiburan ya. Wis sore. Spesial. Napa dangdut napa campur sari? Sarsake dangdut Nggih, napa siap. campur sari? Dangdut campur sari, ya dangdut ya campur sari. Dangdut campur sari. Campur dari diatur ibu-ibu. J. Nggih. Iku rame ning ngono jane ngedum apa lha? Puspitonolo, siap. Request dari ibu ada Puspitonolo. Puspitonolo. Ya wis Oke, langsung ya, dikasih. aja. Puspitonolo. Aku sing urung man bakso ning nguri. Kok takon ngengei? Aku wis dipentol, Mas.